Mbah ngantuk. Pun ngantuk napa dereng, Pak? Dereng alah nggih ngoten kula nggih remen. Saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ora ana dina sing paling tak senengi ya dina iki ya, Pak. Saestu awit napa kula niki ngetoprak ya lagi mulai dina iki. Winginane prei terus tak arep-arep. Mulane kula niku remen sanget. Saged pinanggih kalian warga Gajah nggih. Khususipun wonten dalipun Bapak Giman. Mugi-mugi niki wau sore wau kan enten kupat luar. Nah, kupat luar niku biasanya ngeluari. Ngeluari niku biasanya tau duwe uni. Jenengan, Mbah? Ah, unine jenengan pripun? Besok yen putuku payu omah-omah bakal tak tanggapno ketoprak. Dak nggih, Mbah? Gandeng sakniki pun kaleksanan. Pun nanggap ketoprak, lah niki bejane Kembang Jaya saestu nggih rezekine sing ditanggap ya rezekine sing nanggap. Dak nggih, Mbah? Sakniki jenengan boten gadah utang. Pun sakniki lunas, Mbah. Pun lega to jenengan? Nah, nek pun lega niku berarti sengkala padha lunga, memala padha lunga, sukerta padha lunga, rejeki sing tumeka. Amin Allahumma. Besok ditanggap neh Mbah nek mantune putune jenengan pun omah apa niku duwe anak. Mungkin nek wayah ulang tahun nekakno Kembang Jaya neh, Mbah. Dang panjer saiki mumpung urung mundhak nek panjere besok malah mundhak, Mbah. Iki rego janjek niki. Nggih nek panjer sakniki nuwun sewu kula mriki nggih mboten piyambakan kok. Kula gadah kanca jane. Bangeten niki ngurus. Pangane kakean sambel malah Mbah karo lele marai. Nggih matur nuwun sanget mun disugati pasugatan walah sembarang ana. Kula niku gumun tukang kopi ngantek balik ping pira mang ngiseni kopi. Ayo. Mas aku mau omah yo sehat. Bar tekan kene lho. Kancane mbut gawe ngantek kemringet. Lah kok malah ya Allah ora ngajeni blas. Lek yo apa? Niku mau udah kondo, ndang laporan. Nek ora kuat kondo. Senengane ku mangan balunge kancane. Ora ngerti apa piye sore mau ono rame-rame. Ndagel ancah loro kok aku mbok tinggal dhewe. Kok ora tak tinggal wis wayahe metu. Lah kok malah enak-enakan turu kemulan nganti ra ketok. Lah aku dadan nang kandang pitik kok ora mbok gugah. Pikir gugah iki lho ora ngrasakno awakku. Awakku rasane adem panas ngene iku ora ngrasakno bolomu kok, Dik. Rasakno iki lho, rumahku mau ya teko kene ku ya sehat kok. Sehat apa? Rumasa manganggep aku ora pikiran kepiye ngene iki mau. Begitu aku teko ya girah. Pikiranku sakmono ku tekan kene terus pikiran rumasa. Kanthi kowe dadi ngene perkara pikiran. Aku ndrodok pikiran ora doyan mangan mek sithik. Sing mbok pikir ki apa? Anu masalah angsuran sing omah mbok pikir. But gawe mikir but gawe to, Mas. Ora ngrasakno anjir. Sing mbok pikir ki apa? Ketoprak Kembang Jaya apike kaya ngene. Ditanggapno Iman. Iman sapa? Ngademan. Anggur-anggur ngademan kaya kenal-kenal. Pak Lekman iki maune kancaku tunggal sak bangku lho, Til. Apa iya? Alah katakoki iku lho, wong e urip. Tenan apa piye? Alah. Bapak sapa, Mang? Bapak Ngadiman. Pundi? Piantune pundi? Pak Ngadiman iki kanca sak bangku. Nggih, kandhane kok. Maksud iki bangku sekolah? Ora. Lah sak bangku apa? Mangan bakso wong loro ndak tunggal sak bangku mau. Iku ora sak bangku jenenge. Lha apa? Jejeran. Lah kan tunggal sak bangku ah. Aja mbokmu terus aku loro kok mbokmu. Kowe loro. Aku ne pikiran hotel iki. Jane sing mbok pikir ki apa? Lah kepiye? Ditanggapne ketoprak apike ngene.
ngono ana rasa-rasa ngene sing nyambel mau lho tukang masalah Pak Man ngono wanyi wong apik. Udah wonge apik Sedekah yani sembarandinga. Begitu sing tukang masak iku lho. Ya. Ngomong sithik kok njelekit. Perkara krungu swarane sing ngadang karo sing masak mau. Iya hati-hati siraku. Nanti kowe ngene iki. Siraku bileng pikiran gara-gara tukang masak sing nyambel mau. Wonge muni piye leh wek. Wonge wis mulai apa durung lah. Wonge jeng ngrungokno iki resik-resik paling. Paling. Muni piye kok nganti kowe kedadian kaya ngene lho. Muni ngene, alah. Begitu ketoprak sore mau gambyonge apik-apik. Ya. Perange apik-apik wayange yo ganteng-ganteng. Oh, yo mesti to. Tamane yo apik-apik. Ya. Begitu sithik nyelekit. Apa? Ora eram sen mending ngono sen iki saya tukang masak kan ana ketop apa perang apike sak pore. Ana macan, ana ulo barang. Kok tokno kabeh? Iki tak tokno kabeh ngono ben seneng ya ben rame. Oh iya ben rame. Lho omongan sithik kok nyelekit. Nyelekite piye? Alah ngopajar paling ya can macan. Kayak paling ngopajar ngetokno sapi loro. Diuntal sing ngadeg karo sing masak muni ngono. Iya muni ngono aku. Kowe dadi kene iki. Aku ndak pikiran ngono iku. Padahal ngono ku ya wis gampang iki mau nyediani dhuwit nggo ketoprak wis ana tek dikira nek adul sapi loro dikira nguntal macan iki mau. Perkara macane? Iya perkara iku mang aku terus awakku gebreges kabeh. Ora trima kowe ngono. Iya aku ora trima ati lah. Meniki wis diniati kok. Piye lah sedekah nanggap ora diniati piye wis pirang-pirang dina le metung ketemune ya dina iki. Lho ya ta ora sing ditenteni ditunggu-tunggu dianti-anti karo bapak sapa mau? Lekman Ngadiman. Lah iya Dek, ngono mbok jelasno lah. Lek Ngadiman ya kuwi dina iki kowe sore mararoh piye? Piye? Aku lagi teko. Heeh. Bakul pirang-pirang ngono kok. Aku lagi kok kono mau aku. Lah anjing wong digawe ana ketoprak ra rame sak sore. Aku wis teko lokasi ndelok panggung ngarep ya Allah. Wek tamune ya pirang-pirang. Ora wong apik ra ono lho. Lho Pak Man iki ya wong apik ah, musuh kok sembarane enggak nyenengno wargane ora apik. Tamune kepiye? Tamune ra cepete-cepete kowe tak omongi. Mosok lah, Dil. Wong apike Pak Ngadiman kuwi ora trimo tangga teparo saka kene. Mosok? Lho, sarekat ana RT. Sarekat teko kabeh? Teko. Heeh. Bayan teko, kami tuwa teko, lurah teko. Aku krungu malah camat teko. Pak Camat barang ya ora apa? Iki lho acara kok ramene ngene, acara nikahno anake, putrane. Rame berarti ya? Rame tamune ra umum. Masa ora trimo lurah, camat teko. Waras lah iki aku. Lah masalah rame-rame kaya ngene waras aku. Wis waras. Kowe ra ngrasakno tenan. Ja iki mau Pak Man kan tamune kan sarekat desa. RT RW teko kabeh, Pak Camat. Malah nganti Pak Camat teko. Kepolisian Koramil do teko kabeh. Lah, aku yo ora eram. Aku yo ora eram padha ae Atil. Kok ora eram kepiye? Iki piye kok iso ora koyo tau? Lho, kawinanku jaman dhisik. Malah paling rame ah. Ora kaya ngene iki. Bapak Ngadiman kalah karo Kalambiaku. Tamune trimo kalah. Tamune Kalambiaku ketone badut kaya ngene iki. Dagelan ketoprak. Lho, kalah ben lah. Sing teko. Sapa? Hangsip, Pak Koramil, polisi. Pak Camat, warga teko kabeh berguduk ramene sakore. Kowe iki wah berarti termasuk wong kondang. Lho, wong aku kok. Lho diajani lho Kapolres Brimob ngawal aku kabeh ramene sakore. Nggo pistol. Nggo pistol kabeh. Dinas kabeh. Melok ngiring kowe. Melu ngiring aku kabeh. Ora apa ben-ben. Lho aku iki lho. Wong gedhe nek ngono. Lho, wong gedhe rumah sanem. Kowe iki lho. Antek sing ngiringe ngono. Lho iya, lho banget ramene. Banget kefene para ambiaku. Gara-garane aku digrobyok wong semono iki mau. Grobyok. Ora kok ngiring kowe. Lho tapi kan yo teko kan wong aki. Kapolres, Kapolsek, Cak Camat warga padha ae, Hangsip terutama. Wah aku dijuwata sidang tang rumah sanem. Iku jenenge ora ngiring ora tamu iku. Lha apa? Iku tamu tidak diundang. Lah iya mulane iku lho mike. Rumah sanem awake dhewe lah iki piye-piye lah lelekan
Melekan. Ya melekan. Mesti diteni karek kowe karo aku. Wayange Jawa akeh ki engko nganti ditaki hari jam 6 ngakon nih. Lho. Tenan apa piye? Lah iya jam 6 iki lagi dirampungi. Lah perkara jalukane lakon iki dawane sak kore. Jam 6. Nggih, Pak. Kandiane. Pak Ngadiman jam 6 mungkin rampunge. Iya, Pak. Dosa lho Pak jam 6. Lah napa sampean mboten salat subuhan barang? Lah niki nek enten terus ora ngono. Lah nek ngantek jam 6 ya. Engko jam 4 wis kira. Gang diluk langgare mesti ana andan. Lah mulane Allahu Akbar Allahu Akbar. dosa kowe kudune wis rampung awake dhewe salat subuh. Lah Pak subuh. Ngadiman, wih ketoprak apike lho terus piye? Lho kudune ya wis bar rampung. Ya iya. Aneh-aneh. Iki acara apa ya, Til? Acara apa niki? Acarane peresmian Restu Sabila. Restu Sabila iki apa? Iki lho. Iki agen dhuwit kok. Iku gak nyawang kok piye kok ana panggung nganten kok lho, gedene ngono kok iso. Rumah saku iki genah pernikahan. Pernikahannya sapa? Putrane Bapak Ngadiman. Pernikahannya Bapak Ngadiman. Mau duwe uni ngono kok. Unine? Unine piye? Unine maktut. Muni Pak Man iki duwe uni piye? Aku kan ya ora ngerti. Kepengen ngerti. Iki lho piyayine nang ngarep takoki dhewe. Iki lho Pak Ngadiman takoki. Nuwun sewu Pak Man niki gadah uni napa sampean? Oh ibu Oh ngoten nggih alhamdulillah sampun kelar nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah. Wis gak ndek utang, utange wis ditekake ketoprak. Berarti jenengan duda, Pak. Jenengan purun rondo. Pak Man iki wis ora mikir rondo. Lah wis tuwa isane menggawa-gawa ngene iki apel-apel lele. Ora mikir kaya ngono iku Til wis. Kaya nganten lanang ini iki lho, lanang wedok. Awake dhewe iso pitutur nganggo ngantene ngene iki. Pitutur apa? Lho, Mbak nganten lah mbok menawi tesih wongkon dereng tilem, tak warai resepe. Iki jam piro? Niki mun 2:30. Lah yo ngantene wis turu nek mbok turu. Lah jeng lilir iki perkara apa tak iki mau tak ceramahi. Mbak nganten nyuwun sewu. Sampean iki rungokke. Di wong iki lho. Iku lho. Turu. Ora turu ngitung amplop. Ngitung amplop. Urung kabeh. Urung kabeh. Ya Allah iki mau lho, kowe ngandel ora lah. Seminggu lagi ngitung. Kowe ngandel ora lah. Wah, aku iki mau wis teko juk-juk langsung moro ning gone Pak Man ning gone jero kono. Wala wetengem ngeleh paling. Aku yo banget ngeleh perjalanan waduh. Ora pati tekan kene. Ketoprak nek mau sangu yo ngene iki lho. Pengiritan alek. Kok irit iki lho piye nek kadung kena penyakit emah lho. Kayak kadung lara omah iki lho koso kowe. Aku ora duwe penyakit emah. Ora duwe lho, mulane wayah mangan-mangan. Wayah mangan mulane aku mangan. Teratur. Mangane teratur, aku teratur. Panganan teratur. Teratur ah. Begitu aku teko maghrib iki mau aku sarapan. Iki berarti ora wong. Biasane wong iki mangane sego lho, iki mangane teratur lho piye iki? Biasane wong sing umum, sing lumrah yo mangane sego. Budil, apa? Teratur iki jaman esuk sarapan, awan mangan, sore mangan. Berarti manganem jam-jam. Jam-jaman kaya ngono iku. Malah iki bahaya aja celehno jam ning andeng anu lho. Maksude ora jam plak koplak. Apa kok? Mangan sego iki lho. Lah iya mangan sego Iya. Lah iya mangan sego. Iya iku mang awake dhewe ku yo nganggo jam esuk awan sore. Aku ora duwe, aku ora sida mangan. Piye? Lah nek mangane nganggo jam iku. Ya awake ku jam-jaman maksudnya dipangan ora jam plak koplak. Aku ora duwe rapi tuku ora kuat. Apa ora kuat aku tuku? Lah mulane kudune awake dhewe nyicil. Dadi wong iku gemati koyo ngantene tak tuturi. Iki mbok menawa jeh do melek. Wong dhewe Mbak nganten Pak nyuwun sewu Pak Ngadiman iki padha duda iki bojone digawa minggat wong. Tak sedakohno kok iki kok. Sedakohno. Lah aku kan wong pinter, kaya Mbah Man ngene iki. Pinter sapa ora sedakoh ambi wargane. Semono go ya aku. Walah gethuk iki nek ngono. Lho kok iso? Ana bojo disedakohno. Lho aku ngapian. Kok contone ae contone. Kaya bayaran ketoprak ngene iki. Kowe sing tau dadi nganten ngono lho. Tau dhewe bojo. Kaya ngene iki misale Mbak nganten, aku pesen kali Mbak nganten. Seneng dadi nganten tapi aja bendina dadi nganten.
pisan nganti selawase. Mboten Kanjeng Lho Sunan. iya. Lha kok ya sepisan nganggo selawase? Aku sepisan ning ya aja nuru kaya aku. Pisan ae seneng dadi nganten tapi aja bendina dadi nganten pisan iki nganti selawase. Coba nganten padha tak tuturi. Tuturi piye? Walaupun iki kan di live streaming awake dhewe iso ngiyai wawasan kalih pitutur kalih ngantene. Ah, sing kabeh dadi nganten bakale kepengin anak lanang apa wadon tak aturi salat sik. Badhe salat wiridan, tak kepengin anak lanang sing ganteng, cewek sing ayu wiridane wacana surat apa? Al-Fatihah ping 580. Ku nek kepengin Kok duwe ora anak. kesuwen ku piye, Dik? Maksude ku dicicil. Ku sing kepengin duwe anak lanang. Anak lanang. Aku kepengin jane anakku wedok kabeh. Ah iku carane wiridan sik. Terus Ya wirid kan salat sik, bar salat lagi wiridan. salat apa? Ya surate anggi salat, tek maghrib, ngisyak, subuh. Ngono ku, iku bar iku wiridan. Ping 580 surat Al-Fatihah. Aku winginane wis tak jajal iku. Lah kepiye? Lagi ping 200 mataku kliyeng-kliyeng ngantuk. Lah lah wiridane mabi mendem, anak iso ben ya anggere ngene. Ora apa-apa Piye? Saben anakku nek metu lanang tak jenakno ah. Jengano sapa? Abdul Kohol. Ayo, Wong tuwa koplak iki. koplak piye? Lah iya piye masa anak bojone alkohol, Abdul alkohol iku Nek ndak. anake kepengin lanang. Eh. Anake kepengin wedok. Sapa? Kowe. Lho, tak bacano surat Yusuf ah. Wale anak Yusuf iku sing Lho lanang wedok padha ae. padha ae. Misale metu cewek ya tak wacano iku, cowok ya tak wacano iku. Saiki tak takoki. Kepiye? Upama kok kulitem wong tuane lanang wedok kok ireng kabeh. Heeh. Nek kepengin anake kepengin kuning, ku gampang. Cara gampange piye? Lah, Carane takok kepiye? Takok aku. Takone cara piye? Angger ape awor nguntalo karbit. Apa iki? Ora anakmu tuku Weh, kuning. karbit apa rasa miber? Kok sangku ora kuning, Kok iso? karbit sithik-sithik nah lho. Contohnya piye kok iso kuning? Lah ya ngono kuntal karbit mesti kuning. Aku contohnya ku ora percaya kalau gedangku. Tak templeki karbit terus wonge kuning kok. Butil, Apa? iku buah ya. Iku kulite gedangnya kuning. Apa neh kulite Agak bojo lah mbobane karbit. Engko lara durung asal rumah sakit. Iku ora tata blas wong tuwa kok hula-hulu ngono. Lha lho iku sing marahi. Kok ora marahi wong jenenge bojo kok meteng ape mbotane karbit iku kepiye? Ora mikir lagi Pak sapa? Yiman ngono Pak ae. Ngadiman iki seneng sedina iki. Lho ya seneng. Oh, tenan aku percaya seneng. Nek aja takon dosa. Dosane kepiye? Setahun kas pendak iki. Heeh. Blenger. Lho wong dina iki seneng kesaper kok setahun kok blenger maksude. Blenger balekno buuan. Blenger balekno becekan iki lho. Lah masalah becikan iku udah gampang ah. Pengam. Lho. Masalah becekan gampang. masalah becikan iki gampang. Gampang piye ki lho sirahku mumet. Ora sadek mumet. Lho sedina iku becek 3. 4, 5. Becikan Iya nggonku. 3, 4. Ora bingung kok piye. Kudu kudak carane ya. Apa carane? Becek sing pertama, Ya. iku carane ana Upama ana becek teko. ana becek teko Ya. pertama, ngono ku didelok. Delok. Delok jebres. Isine becekan iki apa kabeh? Ngono. Iya. Upama. Ana kacang, Ya. ana tahu, ana tempe, Ya. terus ana ndoke separo. Ndok separo. Iya. Ora ana. Ana. Kowe tumpuk wong becek nek ndok separo. Kandhane sing becek sapa sing buka iki aku kok. Aku entuk ngono kok. Ana sing Ngono ku carane. Wae 22.500. Nek ndoke separo. Roe 22.500. Lho delalah ana wong becek nek. Ana becek nek jebret. jebres. Lah delalah tak buka neh. Terus Ana kacang, ana tahu, ana tempe, Ya. ana sari mini barang sithik-sithik ngono iku. mihun. Ana mihune. Lah, ndoke sak bunder siji. Toh. Utoh ngono iku. Ndoke utah. Utoh. Mau nek separo. Separo 22.500. Lah iki wong banding iki utoh. Ya bu kowe. Tak kei 20.000. Parai ndoke utah. Utoh ngono. Iki delalah tekone wong becek iki. Tekone. Iya. Jer. Becek dibuka. Becek tak buka. Isine Ana sarimi, kacang. tahu, tempe, Lalah. mihun siji. Ora ana ndoke. Ana ndoke. Ijeh ana.
Iwak. Daginge. Wih, iki ya buahe entek bru iki. Yo kudune ya awake dhewe iso menilai. Berarti mau nek ndoke separo karo ndoke Rolikur. Ojo dipadakno. Ya ora tak padakno. Mau 22.500. Heeh. Sing utuh 20.000 lah iki terus nek isine daging barang iki lho buahe pira? Ana daging barang. Oh daging iki larang lho. Iya iki larang. Ya, Ngono ku buahku pira jajal? pira? 15.000 ae. Dabang bayi daging larang. Malah saya duket. Lah kepiye? Lho kok iso 15.000 lho? Lah tak entekno iki mang. Sing siji loro. Kowe wis mbok buah loro Tak mau. buah aku rantek piye? Karek 15.000. Lah ngrasakno mainan ngene iki jarang. Wah, Yo tak bagi-bagi ya. Wong gendeng iki. Kepiye? Wong anu becak kono goneme rugi yo. Lho, Mesti mine kok. kok iso yo kok iso men? Kowe kan tau dadi nganten. Aku wis tau dadi nganten. Tak takoki. Heeh. Terus nganten anyar. Nganten anyar yo wis tau ah. Kayak ngene iki nganten anyar. Walah buka barang sing anyar ngene. Tenan. Tak takoki. Apa? Apa bedane nganten anyar karo bal-balan? Lho. Nganten anyar tin. Ya. Nganten anyar iki ku sedina iki mau wis dipacak kaya ratu. Ya. Ratu dan raja ini seneng sapore iku. Lah bal-balan ku kesebelasan kok. Ngene kok. Bal-balan kok. Alah. Lho. Alah. Yo iya. Ra iso. Iki fakta. Alah fakta apa? Lah contone misale iki mau apa? Nganten anyar Nganten anyar karo bal-balan. Bedane. Bedane apa? Nek bal-balan dilebokno sik. Dilebokno sik. Dilebokno sik. Lagi rangkul-rangkulan Karo ambung-ambungan. Nek Nek bal-balan. Lah nganten anyar. Yo beda karo bal-balan ah. Nek bal-balan kan nek nglebokno saduk cebleng. Lagi rangkul-rangkulan karo ambung-ambungan. Lah nek nganten anyar. Lah nganten anyar. Lah bal-balan. Lah nganten anyar. Beda karo bal-balan. Nek bal-balan iku dilebokno sik bleng. Lagi rangkul-rangkulan karo ambung-ambungan. Iku nek bal-balan Nganten anyar. yo beda nganten anyar karo bal-balan. Nek bal-balan kan dilebokno sik bleng. Lagi rangkul-rangkulan karo ambung-ambungan. Iku nek bal-balan. Saya tak maksud nganten-ngantenan plak. Plak. Lah yo nganten anyar beda karo bal-balan. Nek bal-balan iki dilebokno sik bleng. Lagi rangkul-rangkul. Saya tak takokno nganten. Ora bal-balan blableng terus sambung-ambungan. Yo karek urusane nganten anyar kono le. Nganten ngono iku. Apa rangkul-rangkulan sik yo karepe. Saiki ngene. Apa? Saiki apa bedane boto karo bokong? Bedane piye? Ora mbok takokno aku. Iku wong kene roh kabeh. Ora iso. Ora iso piye lah. Bedane boto karo bokong. Aja kleru lho yo. Iya. Boto karo bokong. Bedane apa? Nek boto iki dipenyet tetep atos. Iya. Oh, nek bokong dipenyet empuk. Iku bedane. Apa yo ora ono. Lho saiki bedane apa boto karo bokong? Bokong. Bedane boto karo bokong. Yo, nek boto. Lak boto diwolak-walik tetep boto. Nek boto. Lak boto. Nek bokong. Lak boto diwolak-walik tetep boto. Iku boto. Boto. Beda karo bokong. Lah nek bokong diwolak-walik kembar koyo boto. Boto iku diwolak-walik tetep boto. Iku nek boto. Bokong iki. Boto diwolak-walik tetep boto. Iku nek boto wek. Tak takoni bokong. Bokong? Bokong lak diwolak-walik ngerti dhewe iki wong ngene. Takono bokong mlebu. Ganjani ate. Wolak-walik. Lak bokong diwolak-walik takokan dhewe. Nganten anyar wis mudeng. Apa? Iya iku mau. Boto diwolak-walik tetep boto. Iku nek diwolak-walik. Nek ora diwolak-walik, nggo ngantem dasem. Tuh, aja ngono ah. Lah kepiye? Bocah cilik yo ngerti. Ngerti piye kok. Piye ala. Wis syukur alhamdulillah. Ya awake dhewe matur nuwun. Gak matur nuwun karo Bapak Ngadiman. Bapak Ngadiman alhamdulillah sampun dirawuhi ketoprak Kembang Jaya. Awake dhewe matur nuwun nggih Pak Man nggih. Nggih sak kru niki mau padha matur nuwun sedanten
masakane nggih sampun lengkap, iwake lele ya Allah, wedi-wedi ning sayang Pak sambele wasine sapore. Mosok Walah kowe ora ngrasa lho lha kowe iki kan ngene Dil. kuwi nuke ngono rek asin. Aku ya darah tinggi. Mulane aku ora wani mangan asin. Dadine sithik perkara ya Allah. Biasane Apa? nek masakan asin Heeh. iku kakean. Ya, Mertandakno. lah yo mertandakno nek masakan kuwi kakean uyah. Ya iku mau perkara ndek ngrasani aku are. Tak racun lah. Rat kepitir jujune aku manggung mangan. Lah kowe ora mangan wong kowe turu. Lah iya jujune gak mangan. Muga-muga engko karek sambel tok. Alhamdulillah iku aja turah-turah. Kerupuk wae gedene turah-turah. sak plastik ija turah-turah. Apa lelene ija sak nampan. Walah alhamdulillah kalih Bapak Man sampun disediani sak keluarga. Muga-muga Wis kene iki wektune ya. ya muga-muga sak bibaripun Bibare nimbali pagelaran ketoprak Kembang Jaya tansah pinaringan seger kewarasan, murah sandang murah pangan, didohno saka sengkala, dicedhakno ing rejeki sing kathah lan barokah amin Allahumma. Amin. Lah Pak Man lawek dhewe nggih petani, semoga tak dongakne mawon tandurane tambah subur nggih Pak nggih. Panene berlimpah-limpah. Nggih niki di live streaming Bagus Mukmin kalih live streaming Pak Ngadiman kan petani tetep garap sawah. Heeh. Nek kepengin sawah gak dipangan tikus, Iya. iku gampang. Ora usah diobat. Lho. Iku ana carane iki Jawa. Cawarane piye? Lho carane ngene, kowe Iki durung ana tenan lho ya. Lho, tenan saestu, warga Pak. kene iki Kangge petani pelajaran. mayoritas. jenengan ngertos botol kratindeng. Botol kradit ya ngerti. Lah niku sekawan. Mergo napa? Sawah niku kan modele kotak, tetep Kotak. pojokane papat. Heeh. Lah mengke niku dalu niki dibonke riyen. Dimbunke. Dibono, diseni banyu dibono. Heeh. Kowe esuk ditutup. Diwacakno bismillah. Bismillah. Dipasang nang pojokan papat. Heeh. Insya Allah tikus ra bakal mangan. Maksudnya? Ra bakal dipangan tikus kuwi. Ya koplak kowe ya iki ora dipangan. Lah iya. Lho botol sing rikiti tikus sapa iki? Lah iya kadaku piye kepengin gak dipangan tikus. Bener kowe Lah Pak iya. koplak. Lho tutur-tutur rene ngono. Lah aku ora duwe sawah. Padha lah ngono. Sawah tinggalane mara tuwa lho, angel tandurane. Ya awake dhewe wis matur nuwun ayo nglilipur ambi warga kene Gajan. Gajak khususipun Bapak Ngadiman sak keluarga. Keluarga tak dungane sakinah mawaddah warahmah kemawon nggih Pak keluarganipun nganten anyar ndingin kula pesene kula seneng dadi nganten tapi aja bedino dadi nganten pisan niki nganti selawase. Amin. Ngono ae. Ayo diaturi napa niki Mas? Lho wis kukut iki mau. Apa? Nggih. Ya iki lakone ya aja dawa nganti nunggu bendarane barang. Iki lakone sunan. Lho lakone suran iki Jrene. awake dhewe pokoke tak bari nganti sak disele solar entek ngono ae. Yo piye? Ora masalah ning dulure mau dhewe kok. Ora ngono lha iki Piye? mau lho disele lagi bar dijok. Diselingi lagi bar dijok. Alah engko dintekno lah ora apa-apa nganti kok awan gak Iki masalah. ngantek jam 09.00 udah rantek-entek solare. Ora masalah awake dhewe iki ngelipur ambi warga Gajah kene til. Awake dhewe iki ra mok ngelipur, muga-muga iso dadi dulur. Dia dadi dulur. Lah ya dulur sing akur. Wis pokoke awake dhewe alhamdulillah kalih warga dipun Pak Ngadiman ngono ae. Kok ngono ae iki lho. Lah terus mbok piye aku dongaku ya ora iso nyangoni Kek akeh. ya apa? Dongaku ya mek donga tok. Kanggo kenang-kenangan Aku diaturi kenang-kenangan apa? koyo ngene iki aku entuk dhuwit ngene iki ya tak weno anak yatim piatu. Lho ku apik no. Lho piye lah. Kupekno anak yatim piatu. Iya. Tekan omah ngene iki langsung tak Tanggam. Gak. Lah sapa? Lho bojoku iki yatim piatu sing saiki kok. Kita wehno koyo ngono iku. Pancen niku kewajiban kok. Lah kewajiban iku lek Lho nek ngono kowe kalah karo aku ah. kepiye? Aku ini kilo bayaran piro? Tekan omah tak deleh masjid separo. Lho iku jenenge sedekah sing paling apik, Til. Sedekah paling apik ya ngono kowe kok duwe dhuwit kok iso mbok wehnono ning gone masjid iku jenenge Sing sedekah sapa? Lho lha apa? Lah aku luka aku mangan juga utang duit masjid kok. Wis ora balekno piye. Ya Allah. Ayo, diaturin apa Mas?
Ayo iki kan ngene bendarane Til. Ya awake dhewe sowan apa? Sowan ngene bendarane sik. Ngono. Iya, ayo.